Mbak Ibu Emri Sila. Oke, wonten Hongkong. Ya. Ibarat tebu akeh taun sing padha nyedhaki
aja ndadakne kok sing ana rampung dhisik jawerna-werna Surabaya ampun kaliyasin yen pengen urip mulya kudu wani prihatin ambyang kacan digongso gula yen turun nandang kudu selila aja dang ngesula aja gepeng mundhak nyanding kok ya eling yo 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 sekaliwat weton Surakarta mbok aja banget-banget wong padha-padha kanca keplak bintang jae yen wis penak aja nyepeleke ndak ilang wahyune manuk anyar susuwe dawa entuk anyar aja lali sing tuwa aja sia-sia sing guyub-guyub bisa tak gedeke yen tau weruh siramunya andem tresno ngumbar nafsu ning asmara lali aku yen nyanding wong priya liya sayang aku apa dewe jaga nenggalo paringa marang keluarga tansah sumandhe ayo mententram pangatri lan wengi bola bali jaga
dadi wanita aku ora ngopo aku iki nggone tresno ning tekane sliramu nglarani ati tatu wis ra bisa tak kekeke yen tau weruh sliramu andum tresno ngumbar nafsu ning asmara lali aku yen nyanding wong priya liya wis milih sayang tresno sliramu ra bisa njaga tresno dadi bojoku apa bojone kula bali wong gawe kelane rasa tresno sliramu ra bisa jaga yen liwat aku kelingan ku bae biyen tak goleren ya ning ada kebak tulisan warna abang tanda kisah senange ku pengasmara biyen wae aku nanggung tresno tanpa batal tanpa rasa
kaos kaki rek. Ayo Kak. Kae kebak cerita wayah wengi nganti geget rina. Oh, alah rumah saku kok seksi-seksi kok. Kowe joget ngono kuwi sing nyelentewi ra opo ae rumah sak. Jogetmu lho piye, Mang? Jogetanku lapi to. Piye coba piye. Sawak to. Coba piye coba. Kok iso? Ayo. Ayo ngomongan mutlak sing mau jogetne. Ayo coba. Ya coba Kak. Kan joget ya. Nembang Kak, ayo. Tetep sing nang Anu no tengah mau, ayo. Gubuk kae. ngibet wabi. Bibit piyen iki lawan. Makosa. Hop. Iki lho jane apa sing dingonone iki lho karo kaos kaki ku iki. Karo gone Dedi, gede Dedi. Kok kaos kaki piye? Lha kuwi apa? Ngene, ya najan to kaos kaki ngene iki ya enek le gelem. Enek gelem. Ayo. Kuwi iki nek esuk kadang salen karo ibu-ibu. Ngapa? Ditoke biasane lak padha karo kancane. Iki mesti menu kok. Piye? Metu muni kok kiku-kiku ki lho. Ini dhek iki. Ayo. Ayo kata kuping wedhus ayo. Ayo, yuk Kak, entake ya. Ora. Sedep sajrone ngati. Datang luntur. Saya merah ati.